Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngapunten dadi kawanan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Syekh Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ibudini illa anna hadha safar. Bismillahirrahmanirrahim. Illa anna hadha safar, kejaba sak temene ikilah lelungan, lima kana napa niku krana barang kana kang ana muktahimuhu napa niki wong kang menjelajah utawi nggih fi khotbin khotirin ing dalem perkara khotirin kang gedhe, lam yastauni ora istaghna anhu niku istaghna an niku ora butuh. Lah niki nek wonten dileboni lam berarti butuh ngoten. Lam yastauni butuh sapa muktahim fihi ing dalem safar andalilin saking petunjuk wa khafirin lan pelindung. Fakta monggo menuntut utawa butuh nggih apa safar wa mudhas sabili ing napa niku ora jelase dalan napa karena niki muktahim niku sing perkara gedhe. Wa faqdal khafir lan kelangan pelindung, wa dalili lan kelangan petunjuk, wa qona atas salikin lan qanaah nerimane wong-wong kang padha ngambah dalan anil haudhi saking bagian al-jazili kang gedhe, bin nasibi kelawan bagian an-nazil kang turun, al-qalili kang sithik. Niku indarosa napa indiros niku? Indarosa napa bak torok wonten alif mboten niku? Mboten. Tapi nek teng al-ithaf niku wonten alif. Ithafus sadatil muttaqin niku napa? Syarai Ihya niku wonten alif. Nek wonten alif berarti indiros indirosa masalikihi, kelangan pira-pira dalan lelungan napa dalane muktahim iki. Pangkoto amangka pedhot fihi ing dalem safar arifaku apa jamaah sapa jamaah
rifaq niku jamak saking rifqatun. Wa khalalan kesepen anita ifina saking wong-wong kang mupeng-mupeng taif tawaf niku mutanazzahatil anfusi ing pira-pira taman hiburane jiwa. Wal malakuti lan pira-pira kekuasaan kang gedhe, wal afaq lan pira-pira penjuru utawa daerah utawa wilayah. Wa ilaihi lan maring merahtosaken niki nggih ciptaan malakut lan afaq niku da'a ngajak Allah Taala subhanahu maha suci Allah dikauli kelawan pangandikane Allah. Sanurihim bakal meruhake sapa ingsun him ing wong ing manusa ayatina ing pira-pira tanda-tanda kekuasaan ingsun fil afaqi ing dalem pira-pira wilayah, pira-pira daerah. Ufuk niku saged wilayah, saged kaki langit, horizon. Wa fi anfusihim lan ing dalem pira-pira awak dhewe manungsa. Niki surat Fussilat ayat 53. Wa bi qoulihi ta'ala lan kelawan pengendikane Allah Ta'ala wa fil ardi lan iku tetep ing dalem bumi ayatun utawi pira-pira tanda kekuasaan, tanda-tanda bukti kekuasaan lil mukminin kanggone wong kang padha yakin. Wa fi anfusikum lan iku tetep ing dalem pira-pira awak ira kabeh afala tubsirun ana toh mongko ana toh ora merhatekake sira kabeh. Ini surat Az-Zariyat ayat 221. Wa ala kumudi lan ngatasé wong kang mlungguh an hadzas safari saking ikilah lelungan waqa'a tumiba al ingkaru apa ingkar bikaulihi kelawan ngendikan Allah Ta'ala wa innakum lan sak temeni ira kabeh la tamurruna iku yekti padha ngliwati sira kabeh alih ing ngatasé iki napa niku khitabe teng penduduk Mekah. Wa innakum stuhune sira kabeh hai penduduk Mekah la tamurruna yakti bakal napa niku ngliwati sira kabeh alih ngatasé kaum kang ngliwat, maksude peninggalan kaum yang lalu musbihina hal isu-isuan sira kabeh ing dalem apa manjing musbihina manjing isu-isuan kabeh. Wa billaili lan ing dalem wektu wengi afala taqilun mongko ana ta ora mikir sira kabeh. Niki teng surat As-Saffat ayat 137 130. Wa bi qaulihi lawan pengindakan Allah Subhanahu wa taala wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alaiha wa hum anha mu'ridun. Wa ka'ayyin akeh banget, wa ka'ayyin lan akeh min ayatin saking tondo kekuasaan Allah. Niki ka'ayyin niku terdiri dari kaf lan ayun.
ayun sing munawwanah sing napa niku ditangwini. Lan iki tamyiz niku wa ka'ayyin ayatan, tapi teng Al-Qur'an niku biasane disambung kalih min. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Yang muruna padha nglewati sapa manusa alaiha ing atase ayat wa hum hali utawi para manusa anha sanging ayat muriduna iku padha mengu kabeh. Surat Yusuf 105. Faman mongko ta sapana yasara kang gampang lahu kedue man hadzas safaru apa ikilah lelungan lam yazal ora leren-leren ora rampung-rampung fi sailihi ing dalem sapa man fi sailihi ing dalem perjalanan man mutanazzihan iku wong kang entuk hiburan fi jannatin ing dalem swarga arduha utawi jembare jannah swarga as-samawatu iku kaya pira-pira langit wal ardu lan bumi. Wa huwa utawi man sakinun iku tetep bil badani kelawan badan mustaqirun lan tetep napa tenang sakinun meneng bil badani lawan awake mustaqirun lan nunggu meneng mboten lunga fil watoni ing dalem negeri utai tanah air. Wa huwa safarul ladzi la yadhiku la tadhiku wa huwa utawi niki wonge sing meneng ning mboten lunga-lunga secara awake mboten lunga tapi namung atine lan pikirane. As-safaru iku lelungan alladzi tegese perkara la tadhiku kang ora sempit fihi ing dalem alladzi almanahilu apa pira-pira sumber napa niku sumber air wal mawarid lan pira-pira panggonan banyu. Wala yadurru lan ora bahayani fihi ing dalem safar at-tazahumu apa desek-desekan wa tawarudu lan napa niku padha teka saling mendatangi. Balik tazidu jadi tambah bikas rotil musafirina kelawan akeh wong-wong kang lelungan wana imuhu apa manfaate safar. Wadimal ini sakit jarahan tapi juga sakit manfaat untuk hasil. Wa tatadha'afu lan dadi napa niku berlipat ganda tikel matikel samaratuhu apa buahe safar wa fawaiduhu lan pira-pira faedahe safar. Bawana imuhu mongko utawi pira-pira manfaate safar daimatun iku langgeng ghairu mamnuatin tanpa kacegah. Wa samaratuhu utawi pira-pira buahe utawa hasile buah napa safar mutazaidah iku tambah-tambah. Wairu maqtu'atin kang tanpa dipedhot napa diputus illa idza bada kejaba nalikane nyata terang lil musafiri kedue wong kang lelungan fatratun apa jeda. Fatron itu napa niku napa ya vakum
jeda sejane napa wonten jane berjalan terus tapi ini mandek gitu. Ada masa-masa jeda, masa-masa fatrah fi safarihi ing dalem lelungane musafir wa waqfatin bada fatratun ini gitu. Wa waqfatun lan leren fi harakatihi ing dalem gerake musafir. Fa innallaha maqsuni Allah taala la yughayyiru iku ora merubah sapa Allah ma ing barang bikaumin iki biasane dipun maknani nasib bikaumin kelawan kaum hatta yughayyiru sehingga padha merubah sapa kaum ma biang fusim ma ing barang biang fusim kang tetep ing dalem pira-pira awak dhewe ne kaum. Wa idza zawu lan nalikane melenceng menyimpang sapa kaum azza wallah monggo gawe napa niku nyimpangaken Allah subhanahu qulubahum ing pira-pira atine kaum. Wa mallahu lan ora utawi Allah bidzallamil iku zalim berbuat aniaya utawa zat kang nganiaya lil abidi maring kawula. Walakinnahum angin tetapine kaum yadlimuna iku padha aniaya sapa kaum anfusahum nganiaya sapa kaum anfusahum ing pira-pira awak dhewe ni kaum. Niki nggih kula napa momentar ini teng inggil niku wonten napa syair walam ara fi uyubinna si aiba kanaksil qadirina ala tamami. Ingsun ora ndeleng ing dalem pira-pira celane manusa sebagai suatu aib. Kanaksil qadirina kaya kurangi wong kang mampu ala tamami ing atase menggapai kesempurnaan. Niki menurut niki kan syair Al-Mutanabbi. Terus Imam Mutamak penyair Al-Mutanabbi niku nek ndeleng kekurangane wong niku mboten dianggap kekurangan. Nek wong iki duwe aib, duwe celah niku mboten dianggap sebagai celah utawa aib. Tetapi niku nggih enggane dianggap celah niku mboten kados napa niku kekurangane wong sing mampu untuk menggapai kesempurnaan tapi dia tidak mau melakukan itu. Ngoten nggih. Kanaksil qadirina ala tamam. Jane napa niku wong duwe kemampuan, punya potensi tapi dia itu tidak menggunakan potensinya nih, kemampuannya untuk menggapai kesempurnaan. Dan itu sing dianggap napa aib napa niku celah sing gedhe niku. Ya kados ngeten. Kados bocah-bocah cilik waktune ngaji kok dolanan. Ini kan aib nggih. Ada kekurangan. Tetapi ini mboten dianggap aib. Sebabnya wong pancen bocah cilik. Bocah cilik sing belum sadar, yang belum tidak merasa butuh pada ngaji. Tapi nek sing wektune ngaji kok dolanan padahal wong gedhe. Wong lha niku dianggap aib niku. Kados ngaten niku, gambarane ngaten niku. Muncak gedhe wis gedhe jane tae ngaji kok ora ngaji. Dia padahal mampu untuk mengikuti pengajian atau mampu untuk mengajar. Orang gelem ngajar. Ini suatu aib. Dan terus ngandhape iki
kejaba nggih niki bepergian niku karena orang yang menjelajah niku berada dalam napa niki urusan yang besar, maka dia tentu butuh dalil, butuh petunjuk dan napa niki pelindung. Dadi nek jenenge wong lelungan, apalagi lelungane niku banyak menghadapi kendala atau untuk keperluan sing gede ngoten niku tentu membutuhkan petunjuk nih dan pelindung. Petunjuk niku napa? Nggih niki kangge misalnya sakniki petunjuk niku nek jaman riyin niku wong sing duduhake dalan. Tapi sakniki jaman sakniki wonten Google Map. Niku bukan ning internet apa iki Google Map ditulis napa niku Gunung Sindoro utawi Merapi iki tempate ning ndi. Mangke di niku dipandu oleh Google niku. Biasane sing mandu wadon nggih. Ning Google Map. Suarane niku pinter-pintere niku teknologi nggih. Niki nek diangan wah iki cah wadon niku pinter banget ya. Endi-endi ngerti ya, ngerti dalane. Padahal niku kan napa niku niku nggih masalah teknologi. Jane niku dibentuk disuarakan dengan suara perempuan. Jane mboten niku mboten wonten wong niku. Terus lah niku nggih orang lelungan itu kan menghadapi perkara yang besar. Nah, oleh karena itu akibatnya dia menghadapi berbagai kemungkinan nggih. Wonten napa niku jalan yang enggak jelas. Terus kehilangan pelindung, juga petunjuk. Petunjuke dhewek niku sing nunjuk dheweke niku yang menunjukkan jalan ya hilang, saged ugi. Terus napa niku dan menuntut kalau pergi itu harus sing bepergian itu harus siap menerima hasil yang sedikit, hasil yang sedikit, dan menerima kenyataan kehilangan jalan. Maksudnya kesasar. Dan nek ngeten iki terus kemudian ini bisa juga niki kehilangan jamaah kumpulan, terus wong-wong sing nekani nggih mboten wonten. Lah ngeten iki terus kemudian mereka tidak memperhatikan kekuasaan langit yang ada di bumi dan di mana-mana niku. Terus maksudnya ngeten iki. Seseorang yang bepergian iki kedah mun jelas nih tujuannya teng pundi, terus peralatan yang akan dibawa itu nopo mawon. Kalau memang butuh penunjuk jalan utawi napa jenenge guide nggih. Guide niku nggawa guide barang. Niki mawon wonten kemungkinan mangke berpisah dengan guide-nya. Pas peteng-peteng niku jalane tanpa napa niku pas dilalah peranggo baterai nopo baterainya enteng niku kan berbagai kemungkinan. Lah sing penting niku memperhatikan malakut. Malakut niki cara napa gampangane nggih kekuasaan Allah yang besar niki. Niki kaitannya kali malaikat kali roh. Niki insyaallah di waktu-waktu yang akan datang akan ada pembahasan malakut niki. Kan wonten alamul mulk, alam malakut, alam jabarut, wonten alam lahut niku. Dan niku insyaallah sanes surga akan ada pembahasan. Dan iki sanurihim ayatina fil afaq afala wa fi anfusikum. Akan aku tunjukkan tanda-tanda kekuasaanku di berbagai penjuru dan dalam diri mereka sendiri.
Terus malih wa fil ardi ayatul lil muqinin, dalam di bumi ada tanda-tanda kekuasaan kami bagi orang yang meyakini. Wa fi anfusikum afala tubsirun, demikian juga tanda-tanda kekuasaan dalam diri kamu, apakah kamu tidak memperhatikan. Niki dados niku nggih. Al-Qur'an itu mengajak orang ini harus tanggap dan kritis gitu ya. Tanggap ini menghadapi sesuatu itu harus benar-benar dipahami apa yang ada di rahasia di balik semua ini. Niku nalika katakan yang ayat Al-Qur'an ini kados Nabi Ibrahim niki wa qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhil mauta qala afalam tu'min walan fa'il napa wau qala awalam tu'min napa qala afalam tu'min awalam tu'min. Lah niki kula kemutan kiai kula nalika setoran niku nggih ngaji lah kula maos niku qala awalam tu'min niku dengunge kesuwen niku terus dibutuh ampun kesuwen aja kesuwen qala awalam tu'min ngoten nggih boten qala awalam tu'min niki napa niku nalikane Nabi Ibrahim matur dumateng Allah taala, ya Allah ya pangeran kawula nyuwun jenengan tunjukaken pripun panjenengan menghidupkan orang-orang yang mati. Mauta itu jamak dari mayitun nggih. Nek mim wawu ta terus alif bingkong nih. Mauta. Nek mautun kan niku nggih mati. Tapi nek mauta niki jamake wong kang mati. Terus qala awalam tu'min niku Allah taala ngendika, Ibrahim apa ku durung yakin, ku durung iman? Qala bala walakil yatma'inna qalbi. Nggih kula sampun iman, tapi supados kula semakin mantep lan semakin tenang hati kula. Terus qala faqul arba'atam minat thairi fasulhunna ilaika. Terus Allah taala ngendika, ya saiki jupukno jupukan 4 burung ya. Niki wonten sing ngendika bangsa napa niku banyak ana sing doro wonten macam-macam. Pokoke burung lah. 4 burung fasulhunna ilaika. Soro yasuru niku artinya memotong-motong. Nek cara saya mutilasi. Niki dipotong-potong terus fasulhunna ilaika. Niku wonten sing napa ahli tafsir diantaranya wonten sing tundukan lah. Tapi soro ya suruh niku nggih memotong-motong fasulhunna ilaika. Terus summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Terus kemudian letakkanlah di tiap-tiap bukit nggih napa sebagian napa niku burung sing potong-potong wau tiap bukit niku dipun paringi niku. Terus dibagi-bagi lah. Terus ngono napa niki ala kulli jabalin minhun najis summat uhunna yakti nagasaya. Kemudian maka undanglah iku mau manuk sing wis mbok potong-potong mau, maka yakti nagasaya, maka dia akan mendatangi kamu dengan cepat nih. Wa'lam annallaha azizun hakim, dan ketahuilah bahwa Allah itu sesungguhnya Allah maha perkasa dan maha bijaksana. Dan ini kan niku ya. Wonten napa teng ayat niku malih niki Nabi Ibrahim apa itu akan aku tunjukkan kepada Ibrahim malakutis samawat nih. Napa tentang kekuasaan yang di dalam langit dan bumi. Terus niku. Lah terus napa niki Nabi Ibrahim ditunjukkan bagaimana Allah ini menghidupkan niki
walaupun sing ingkang dipun maksud itu menghidupkan orang mati, tapi niki niku sing ditunjukkan adalah burung-burung niku. Allah Ta'ala gampang. Apa itu kan wong terus kemudian kan ngundang. Niku terus niku domarani sinten wau Nabi Ibrahim. Dan itu Allah Ta'ala mudah untuk memanggil orang-orang yang mati. Dan ini apa? Terus malih sing sadurunge ini kan au kalladzi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu napa? Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Iya. Nah, terus atau seperti orang yang melewati negeri yang bangunannya itu sudah meroboh, atap-atapnya itu. Terus dia mengatakan bagaimana Allah menghidupkan orang-orang yang meninggal setelah robohnya. Terus Allah Ta'ala mematikan dia sampai 100 tahun. Bareng sampun 100 tahun niku ditangleti. Kapan kowe wis pirang dina ku tengok-tengok ning kene. Tengok-tengok napa ning mriki? Sami. Nggih, manggon ning kene pirang dina. Qala labistu yauman aw ba'da yaum. Piyambakipun ngendika matur kula teng mriki niki paling sedina tapi sebagian dina niki. Qala bal labista mi'ata amin. Ora, terus Allah Ta'ala ngendika ora mung sedina atau setengah dina, tapi kowe ning kene iki wis 100 tahun. Fanggur ila syarabika napa? Fangdur ila ta'amika wa syarabika lam yatasanna. Monggo apa iki deleng kok. Iki dados napa nggih? Piyambakipun niku mbeto bekal lan numpak himar. Niki deleng saiki. Deleng apa iki? Makananmu karo minumanmu ora berubah. Dados tasih utuh niku. Mboten enteng, mboten butek tapi tetap niku tasih wonten. Wangdur ila himarika wal naj'alaka ayatal lunasin. Dan saiki perhatiaken iku apa iku himarmu sing wis mati lan wis mun nempel berupa tulang belulang. Aku arep ndadekke sira sebagai tanda bukti kekuasaanku kanggo manusa. Terus wangdur ilal izami kaifa nushizuha summa naksuha lahma. Terus saiki delenga apa iku kerangka iki mau napa balung-balunge napa niku himar wau sing wis niku kari balunge. Kaifa nushizuha, bagaimana aku bangkitkan dia summa naksuha lahma. Terus kemudian aku bungkus dengan daging. Terus masyaallah niku napa seseorang diberi pengetahuan napa bukti yang nyata niku. Lha wong napa kayak belulang-belulang terus diajakno dening Allah Ta'ala terus dibungkus niku. Lah iki falamma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Setelah jelas baginya bahwa kekuasaan Allah itu luar biasa, maka dia berkata, sekarang aku mengetahui bahwa sesungguhnya Allah itu kuasa atas segala sesuatu. Dan ini napa niku? Iki Nabi sapa iki? Wakila sing ditutup itu sing dimatikan 100 tahun itu. Nabi Uzair. Nabi? Iya, Nabi Uzair. Ya. Dan itu terus Allah Ta'ala itu luar biasa. Jadi rumpin kan asalnya mboten wonten terus dadi wonten. Dan ini kalau kita memperhatikan kekuasaan Allah yang luar biasa seperti itu,
seseorang ini mboten pantas untuk putus asa gitu. Tidak pantas untuk putus asa. Tapi kalau dia benar-benar paham seperti itu, betapa mudahnya orang Allah Ta'ala itu merubah nasib suatu kaum. Misalnya, dan ini kan dipun innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu tidak merubah nasib suatu kaum sehingga kaum itu sendiri berupaya untuk merubahnya. Dan ini yang asalnya tidak ada terus kemudian ada saja begitu mudahnya. Apalagi kalau hanya merubah nasib ini. Sing asale sugih jadi melarat atau sing asale melarat jadi sugih itu kan gampang banget. Napa meneh mung asal loro terus mari. Wong asale mboten wonten mau dadi anak. Lah niku kan niku ngoten niku mboten pantes wong iku putus asa. Mulane dipun elingaken dening Allah Ta'ala napa sing janganlah kamu putus asa terhadap rahmat Allah wala tayasu mir rauhillah, dan janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Ini terus dengan itu kita ya Allah ora saiki ya mengko orang mengko ya besok. Nah ora besok ya besok iki maneh. Nah ora bulan iki ya insyaallah mengko bulan ngarep. Nah ora bulan ngarep ya mengko tahun depan. Nek ora kan ya mengko ketemu karo Allah Taala engko diganti ning swarga niku kan niki malah napa niku pancen wong loro niku nek ora mari mati. Dan ini ngeten iki banyak ayat-ayat seperti ini ya. Ini untuk menggugah kita agar kita ini bisa memperhatikan ciptaan Allah, terus kemudian merenungkan apa di balik rahasia itu. Nah kalau orang ini gue mengadakan perjalanan seperti ini, maka orang itu akan merasakan surga itu di dunia ini. Mutanazan fi jannatin arduhas samawati wal ardh. Napa niku seolah-olah dia itu masuk surga yang luasnya langit dan bumi. Padahal dia itu secara awalnya mboten lelungan, bahwa sakin bil badan mustaqirrun fil watan. Terus pengembaraan ini pengembaraan spiritual atau intelektual nggih. Pengembaraan sing mboten napa niku lelungan, tetapi dia bisa melakukan pengembaraan secara spiritual. Napa mboten mengembara awake tetep mawon tengok-tengok ya ning omah utawa ning ndi piyambakipun memperhatikan langit dan bumi, terus kemudian membuka-buka referensi yang menjelaskan tentang berbagai napa niku ayat-ayat di muka bumi niki dia akan seolah-olah merasa di surga. Itu ning dunya, apalagi besok di akhirat dia akan benar-benar masuk di surga yang arduhas samawati wal ardh. Wa was-safarul ladzi la tadhiqu fil manahil. Nah, perjalanan sing ngeten iki yang intelektual dan spiritual ngeten iki nggih. Niku napa niku sumber-sumber air itu tidak dirasakan sempit. Demikian juga napa niki tempat-tempat untuk berkumpul niku pun mboten tidak diancam dengan adanya niki desak-desakan tahazahum dan orang-orang yang silih datang berganti itu tidak mempengaruhi dia. Nggih niku napa kan kalunganipun dipun terangaken was-safaru safarun bidhahiril batin anil mustaqiri wal watan ila sahara atau sahari wal falawat wasafarun bisairi qalbi an asfalis safilin ila malakutis samawat.
Terus perjalanan ini wonten kalih. Sing pertama memang awake lelungan, terus kedua sing awake boten lunga tapi namun atine sing melakukan pengembaraan atau perjalanan. Dan iki napa nggih? Iya dituntut nggih. Jadi wong Islam niku kudune dia kritis dan tanggap terhadap fenomena-fenomena yang terjadi di sekitar kita. Terus boten jumut, tapi harus napa niku dinamis nggih, boten jumut, boten napa niku langgeng terus. Jadi alasannya aku istiqomah Kang. Istiqomah itu kan diarani tetap terus, padahal istiqomah itu maksudipun dia tetap lurus di jalan Allah, tetapi dia dinamis nggih. Kados salat niku. Salat niki waktune salat niki, tetapi salatnya itu niku mengalami perubahan. Perubahannya apa? Semakin khusyuk, semakin khudu, semakin huzur napa niku atine semakin tenang niku. Terus terjadi dinamika di sana. Ora waton soal kalah sih. Biyen cilik ora khusyuk, saya kira khusyuk mboten ngoten. Terus di dalam istiqomah itu ada dinamika. Wong istiqomahnya lurus di jalannya, padahal lurus di jalannya itu ajaran Al-Quran itu kan banyak yang harus dilakukan. Sing napa iki gadah ilmu ya kudune mulang. Lah mulangnya mboten wonten mulang. Tentu dia harus meningkatkan keilmuannya dan juga metodenya. Sebabnya wonten at-thariqatu ahammu minal ma'addah. Metode itu lebih utama daripada materi. Terus gampangane kan padha-padha wong padha pinter ya. Padha pinter dia juga hafal alfiyah. Sing siji yo apa iku hafal alfiyah. Sing siji hafal maksud nglothok, yo padha nglothok al-kailani barang ini. Terus napa niku demikian juga balaghah, ada fasohah, ada ma'ani, ada bayan, ada batin. Niku tetapi orang itu ini nggih gadah metode sendiri-sendiri. Nek metodenya apik ya dia akan lebih mudah diterima, bisa dipahami. Terus efektif itu napa pembelajarannya. Tapi kalau dia itu metodenya asal-asalan, alah sing penting mulang. Ora perhatian apa ya, sing penting aku mulang, ya iki materinya aku pancen kewajibane mulang balaghah ya wis koyo balaghah apa. Tapi dia enggak niku, tidak berusaha bagaimana agar balaghah itu bisa diterima dengan mudah. Demikian juga nahwu sorof niku. Nahwu terus nggih fikih macam-macam niku. Terus ada dinamika. Nggih piyambakipun istiqomah. Istiqomah artinya dia tetap di jalan Allah, tidak melenceng gitu. Istiqomah lurus. Qoma yaqumu istaqoma yastaqimu. Mustaqim, siratal mustaqim itu kan jalan sing lurus. Nah, keistiqomahan itu lurus di dalam jalan Allah dan dia tidak memilih jalan yang melenceng saking jalan Allah Ta'ala. Ini jam ini. Lani ya, wa fi anfusikum afala tubsirun. Lan ing dalem awak ira kabeh, apakah kamu tidak memperhatikan? Niki nggih kados ilmu biologi kan niki. Darah ini kan napa niki mengantarkan niki gizi-gizi ke seluruh awak. Terus malih nek niku ya
susu ASI, air susu ibu. Niku nek kula pas teng Jogja saking Widilu IAIN atau sakniki UIN teng Timoho niku terus ngidul terus niku badhe nglewati napa pabrik susu SDM. Kula pratesaken lha susu pabrik susu budhe kaya ngene ya. Tapi ibuku nggih nyusoni aku. Kota ibu-ibu itu apa itu nyusoni bocah bayi, sementara kualitas susunya itu tidak kalah dengan susu SDM itu. Kan luar biasa nih. Berarti kan cilik ini ya. Cilik mon saged memproduksi susu nih. Mulane teng Al-Qur'an itu wa innalakum fil an'ami la ibrah. Sungguh ada pelajaran di dalam napa niku hewan ternak. Nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa damin labanan khalisan sa'iwal syaribin. Apa itu kami memberi minum kamu napa dari perut hewan ternak ini. Min baini farthin wa labanin. Napa niku farthin wa damin nggih. Yang keluar dari niku antara kotoran dan getik niku keluar labanan kholison, jadi keluar susu yang murni sa'igon lisaribin, yang mudah ditelan, yang nyaman ditelan bagi orang-orang yang meminumnya. Terus niku processing gawe napa niku susu teng mriku kan wonten teng jero napa niku wedel kan wonten ya gampangane kotoran lah, wonten darah. Tapi kenapa kok bisa muncul susu murni itu yang enak di niku nggih mekaten mugi lah menungso. Niki kados ngoten niku. Terus nek napa niku mrahteke awake dhewe niku wis luar biasa. Masyaallah Allah taala kok. Lah ya otak ning kene, ati ning kene barang. Niki iso dienggo nyimpen jenenge akal ku bisa untuk membayangkan masa depan dan mengingat yang sudah lewat dan memproses, menggali pada saat ini. Kita memperhatikan, oh iya, ini cilik bu ini. Nah ini berarti yang mengingat masa-masa yang sudah aku bakal mati dikubur. Ini umumnya kan ada nih, ono sing dicemplungke segara barang. Zaman biyen. Soalnya kan teng napa niku segara nek haji ngantos berbulan-bulan niku. Dan nek wong mati ning tengah lautan sementara daratan tasih tebih, nek disimpen terus ora dilebokke ning kulkas ya bosok. Zaman biyen ya diglundungno nang dicemplungno teng segara niku. Allah alam niku. Nek pancen Allah taala napa niki melindungi, mungkin iwak-iwak ora doyan. Tapi nek napa wis mengizinkan iwak-iwak itu untuk memakan ya jadi tapi makanya tetap napa dipun tanyaken dikumpulke mulai bahan-bahan sing wis ajur niku. Ampun kados niku wong kafir niki. Napa niku wa innahum kanu yaquluna napa lau mitna apa wa kunna turaba wa idzaman a inna lamamutsun iki sing teng niku lho teng waqiah iki nggih wa kanu yaquluna apa idza mitna wa kunna turaba wa idzaman a inna lamamutsun. Dan mereka mengatakan bahwa apakah kami kalau sudah mati dan menjadi debu, menjadi tanah dan tulang belulang, apakah kami juga dibangkitkan? Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yaumin ma'lum. Lamajmu'una ila miqati yaumin ma'lum. Ngoten. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yaumin ma'lum. Katakanlah hai Muhammad bahwa orang-orang yang terdahulu maupun orang-orang yang datang kemudian itu semua akan dikumpulkan dalam miqati yaumin ma'lum,
di Napoli batas hari yang telah ditentukan. Terus niku kados ning ayat Quran ning surat Yasin barang di niku. Terus betapa mudahnya Allah itu menciptakan sesuatu dan kita nih diberi berbagai potensi diwarai. Lah potensi-potensi kita niku nek mboten dimanfaataken niku ya termasuk niki wau sing napa niki wa alal qu'udi an hadzal safar wa qal ingkah. Wong sing temu-temu mawon qu'ud niku nek mboten salah kados niku ya jamak sajidun sujud qaidun qumud niku. Napa niki niki lho teng surat Al-Baqarah niku napa antahira baitiya lit-thaifina wal akifina warruka'is sujud. Terus Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail kan ngersiki Masjidil Haram. Kangge sinten? Yo kanggo wong sing tawaf lan wong sing iktikaf lan wong sing rukuk lan wong sujud. Ruk'un niku jamak sing roki. Sujud ya jamak dari napa sajidun. Dan niku itu niku. Terus orang-orang yang hanya diam, yang tidak memperhatikan ketika bepergian niki nggih niku dipun sentil dening Al-Qur'an. Wa innakum latamurruna 'alaihim musbihin wa bil laili afala taqilun. Kamu itu akan melewati puing-puing atau bekas-bekas kaum yang terdahulu, baik pada waktu pagi maupun malam. Apakah kamu tidak memikirkan, merenungkan? Niki pun jam itu nanti langkung. Terus kita niku diken supados niku tanggap memperhatikan nopo-nopo sing wonten sekeliling kita. Lah ngeten iki kita semakin banyak mempergunakan akal kita, maka akan berkembang baiklah akal itu. Nek cara guru kula niku ya ibarat pisau nek diongkal kan semakin tajam. Tapi nek pisau digelitane akan tumpul karat-karatan jadi jadi ketul. Lah niku pancen wonten niku wonten kritikan. Otake wong Indonesia itu larang-larang. Sebabnya apa? Nek larang eman-eman digunakno. Terus akhirnya ora tau mikir, soalnya otak lan akale larang banget. Lah otaknya wong luar itu katanya murah, jadi murah diguni terus. Iku nganu jane napa niki kritikan untuk membangun sebenarnya. Bukan niat merendahkan orang Indonesia. Ini kan napa niki kritik dewan. Iki kados niku ngin Kiai Mustofa nalika kula nderek ngaos teng Leteh Rembang. Niku ngaten. Arep ndi Kang? Aku arep priksa untu. Lho, nang ndi? Ning Singapura. Lah priksa untu wae kok ngono ado-ado. Iya, sebab apa? Ning Indonesia iki ora kena buka mulut e. Di Indonesia itu dilarang buka mulut. Mulanya aku nek priksa apa untu nih kon. Lah ini kan kritikan ya. Tidak ada kebebasan menyampaikan pendapat. Sebabnya dibungkam. Pokoknya nek pendapatnya beda karo pemerintah itu bakale kan diancam, dianggap merorong pemerintah, dianggap ini
Dari kan kritikan. Nggih, mekaten mugi kita saged mengambil pelajaran saking niki. Lan muga-muga kita oleh membaca Al-Qur'an nggih memperhatosaken maknanipun. Dados napa saya sanget menawi kita niku sing napa buka Quran sing wonten terjemahane. Dados nek mboten paham nggih ndeleng terjemah. Tapi nek napa niku nggih nek pirantine niku alat-alat ilmu alate lumayan kados nahwu sorof balaghah nggih. Bayan napa niku maani batin, maani bayan batin niku insyaallah nggih tertolong nih ketika membaca Quran itu mudah memahaminya. Mudah memahaminya karena kuncinya itu sudah dibawa alat. Dan aku sorong kan ilmu alat ya. Nek di alatnya kan nopo-nopo gampang buka. Keping dandan mobil ya kudune di alat bengkel ngoten iki. Dan iki kangge memahami Al-Qur'an, hadis sing bahasa Arab iki kudune sithik-sithik napa syukur akeh. Syukur sing luar biasa niki. Nggih mengkaten monggo kita akhiri kanthi wasan hamdal. Alhamdulillah. Amin. Astaghfirullahaladzim li wa lakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.